Monggo Mbak. Hati-hati digarap Gunung Kidulan. Tendangane cara CSGK. Terus dilebokke Jaipongan Sundha dening panjenengan Maja Benguk. Maja Lendrut, Maja Lendrut. Yo. Suarane Dek LK, Dek LK, Lintang Kairo kuwi. Pripun, Mas? Ketok beda, mergane aku wis kulino ngrungokke suarane kae mbok brek kae. Kok dipadakne mbok brek ki piye to? Bagus semua lagi trio ya awake dhewe iki ya, Mbak ya. Trio lho, saumuran lho bangsamu. Mbak Lintang umurmu piro, Mbak? 17 tahun. Kae 71 kae. Kayak lek guru ning Laladan Borneo kono kan duwe ilmu kuyang, Mbak. Siwo. Dadi awet enom. Ya, kuyang ki ben awet enom ki senengane mangan dalang. Dalang bocah ngono ki. Dalang sik enom. Hati-hati ya, Mas ya. Lah aku seneng kok mangan. Loh, karo wong tuwa ya sida doyan to. Lah wong tuwa kan nek wong tua kan nek ngelondi ya lho, ayo monggo Pak. Rina. Dangdut
suarane apik tenan. Sapa, Mas? Mbak Lintang kuwi lho. Pilih kasih to Mas jenengan. Masalahe aku wis kulino ngrungokke suarane mbok brek iki dadi. Kayak suarane iki sok atos kan lho Mbak aku ora seneng. Lah ora ya apik nek atos. Oh, ndak apa nukokke kuwaci. Jare nukokke entek-entekane njuk ijual duit. Lanang. Mula tak pangan kuwaci kok aku terus mules jebule sing nukokke ora ikhlas. Ayo saru to nek dalang njaluk jajan sinden. Lah sugih sindene kok karo dalange hang apa? Kowe kuwi wis sugih ya isih nampa PKH. Ora apa-apa, wong aku ki wajib dibantu kategori sing wajib dibantu. Apa kategori apa? Wanita. Wanita apa? Kok dibantu? Setengah tua. Hah? Wanita setengah tua. Muni rondo ngono kan. Ah ya. Kelaske. Pakai wengi, Mas. Matur nuwun Mbak Nekan kali Mbak Galih. Mirip lho Mbak, sumpah mirip. Sing wingi nggih galih tapi gagal, Mas.